Wiwit awan udane anggreceh, mendunge kandel nyelimuti kutha Malang nambahi hawa dadi saya atis. Suprandene Ambarwati luwih seneng tengok-tengok ijen ing teras ngarep karo nglamun. Hawa kang adem sumiyute angin gunung sing kala-kala nggawa tampese udan ora dirasa. Panyawange mandeng kembang mawar abang sing manggut-manggut ketampek banyu udan, kembange mung siji, kaya dheweke sing kijenan. Arif sisihane nyambut gawe adoh ning Makassar, bangun pabrik lenga goreng sing wis 2 taun ana Makassar. Sesasi sepisan tilik mulih, 3 dina ana ngomah wis bali maneh menyang proyek papane nyambut gawe. Yen wis ditinggal sisihane, uripe saya krasa sepi. Apa maneh wis 5 taun anggone omah-omah durung pinaringan momongan. Wis ora kurang-kurang upayane Amrih bisa duwe momongan nanging durung kaleksanan. Mula Ambarwati mung trima pasrah lan menuwun, apa maneh Arif ora banget-banget oleh sedih lan juwa. Sabar lan nenuwun terus, Dik. Mengko yen wis wancine Gusti, rak iya maringi. Mengkono kandhane Arif saben Ambar gresah kok durung diparingi momongan. Yen wis mengkono atine Ambar rada lega, ora patiya ngongsa-ongsa. Ambarwati unjal napas landung. Panyawange dibuang adoh menyang lengkehe gunung sing adoh ing ngarepe. Saka kadohan lembah Dieng katori remeng-remeng diselimuti pedhut. Panyawange bal menyang ngarep omahe bareng weruh ana taksi mandeg nang pinggir dalan ngarep omahe. Ana apa sisihane teko sore iku, kamengko tekone mestine lagi sesuk bengi. Mengkono pitakone jroning batin. Rasa nggumune saya wuwuh-wuwuh bareng weruh sing mudhun saka taksi dudu Arif nanging sawijining wanita muda gendong bayi karo nyangking tas gedhe. Rehne ora payungan, wanita mau setengah mlayu nuju lawang pager omahe nyoba ngengake lawange pager. Ambar isih ndomblong wae nganti wanita mau mlebu pekarangan omahe. Sawise rada ilang kagete Ambar banjur kita mbegakake tamune. Tekan emperan tamu mau ngebasi klambine sing teles. Bayi ing gendongane ditutupi pucuke slendang Amrih ora kodanan. Slendange dibuka dikebutake merga teles dening banyu udan. Ambar bingung, ora ngerti apa sing kudu ditindakake ngadepi tamune sing ora ditepungi kuwi. Kula nuwun menapa menika dalemipun Mas Arif, pitakone tamune. Ambar mantuk karo isih bingung. Panjenengan menapa Mbak Ambar garwanipun? Pitakone maneh. Ambar mantuk. Monggo-monggo pinarak lebetjeng, monggo aduh mesakake bayine kademan lho. Kandhane ngocorani tamune mlebu. Ora kesuwen wanita sing gendong bayi mau mlebu omah, nyeleh gawane banjur lungguh kursi tamu. Nyuwun pangapunten lho Mbak, rasukan kula teles. Kandhane katon pakuwuh. Ah, mboten menapa-napa, kok wong pancen nembe jawah. Kandhane Ambar karo mapan lungguh jagongi tamune. Wanita ing ngarepe kuwi isih enom, rupane ayu, pakulitane kuning resik. Panjenengan saking pundi? Asmanipun sinten? Pitakone. Kula Yani saking Surabaya. Kalau wau saking tuwi sederek kula, griyanipun wonten bareng raya. Rene sampun celak lajeng mampir ngriki sisan. Kula menika semahipun Mas Wibowo, kancanipun Mas Arif sepadamelan ing proyek. Ngsulane. Ambarwati mantuk-mantuk. Ancen Arif karep crita bab mitra rakete sekantor sing jenenge Wibowo. Mas Arif dereng rawuh, pitakone Yani. Dereng benjing dalu. Mas Wibowo rak inggih dereng rawuh to? Pitakone genti. Yani mantuk ngiyani. Wah, lah kok wonten barang kula ingkang kantun wonten dalemipun Pak Lek. Kandhane Yani karo tingak-tingok. Menapa ingkang kantun? Pitakone Ambar. Handphone kula kantun, mbok menawi kantun wonten meja tamu. Wangsulane karo bingung. Gunggoni sak celanane terus tase. Tas gedhe gawane uga diukrah-ukrah dibukake slerekane. Nanging barang sing digoleki ora ketemu. Wah, mengko ge ilang. Kandhane katon kuwatir banget. Mbak, kula tak wangsul dhateng dalemipun sederek kula sekedap nggih, titip anak kula. Kandhane karo ngadeg katon goreh banget. Lho, mangke menawi mular kados pundi? Alah, mung sekedap.
kemawon kok. Mangke numpak taksi menyang wangsul rak cepet. Menika wonten botol isi susu sampun cemepak, larenipun boten rewelan kok. Menawi ngilir mular dipun paringi mimi susu sampun mendel lan bubuk malih. Kandhane Amber rada gojek-gajek nampa titipan bayi saka tamune. Sajake Yani ngerti, Mbak menawi anak kula beto mesakaken wong jawah-jawah ngoten. Sekedap kemawon kok Mbak menawi naksi boten ngantos seprapat jam sampun dugi. Kandhane Yani. Amber banjur setuju. Menawi ngoten dipun bubukaken wonten kamar kemawon. Kandhane Amber ngajak tamune menyang kamare. Yani mlebu kamar ngetukake Amber banjur nyeleh bayine ning kasur. Tas gedhe gawane diseleh ngisor dipan secedhake bayine. King putra menika umur pinten jeng pitakone? 6 wulan sampun ongkong-ongkong namanipun Arifaldi. Kandhane karo ninggalake kamar. Tekan lawang Yani neleh anake, rada suwe anggone nyawang. Nuwun sewu lho Mbak ngrepoti, sekedap mawon kok. Kandhane karo metu menyang kamar tamu. Nitih menapa pitakone Amber karo nyawang dalan sing sepi ora ana tetempakan liwat. Kula tak dateng perapatan ngriko Mbak nyegat taksi rak kathah wangsulane. Menawi ngoten ngasta payung kandhane Amber karo njupukake payung diulungake tamune. Yani banjur setengah mlayu ninggalake omahe Amber menyang perapatan golek tumpakan. Sapungkure tamune Amber enggal-enggal menyang kamar ndeleng bayi sing isih turu angler. Rupane bagus, awake lemu demenakake. Iba senengane yen dheweke bisa duwe anak sing kaya mengkono lucune. Bayi mau banjur dielus-elus pipine sing nyempluk, dienteni sak jam, 2 jam, ibune bayi ora teko-teko. Amber wiwit goreh atine. Kene yo, ana apa? Mengkono pitakone jroning batin karo bola-bali nginguk menyang dalan ngarep-arep tekane Yani. Nalika bayine ngilir nangis, enggal-enggal dimimiki susu ing botol. Tujune terus meneng lan bali turu maneh. Atine Amber wiwit kuwatir. Mengko yen bayine nglilir maneh, kamangka susu botole entek banjur kepriye? Amber age-age buka tas gedhe goleki mbok menawa ana umplung susu. Isine tas diwetokake kabeh, ana sandangan bayi akeh, umplung susu 2, botol koting 1 lan piring kanggo wadah mangane bayi. Umbar-ampene bayi pepak, ana wedak bayi, lenga telon, slendang, gendongan bayi, lan umbar-ampene bayi liyane. Ana amplop sumelip ing sela-selane tumpukan klambi bayi, diiling-ilingi ana alamate jebul kanggo dheweke. Rada ndredeg amplop sing ora lim-liman mau dibuka, isine diwetokake terus dikuwaca. Kagem Mbak Amberwati, aja kaget yo Mbak. Bayi iki dak aturaken panjenengan awit aku ora bisa ngrumat. Aku kudu nyambut gawe golek panguripan. Jenenge bayi iki Arifaldi, umur 6 sasi. Akta kelahiran lan keterangan liyane ana ing slerekan tas sisih iringan. Ora mergo aku ngemohi bayi iki, Mbak, nanging bapake bayi iki ora gelem tanggung jawab. Dene aku ora kuat ngopeni lan golekake pangan. Rene iki putrane Mas Arif. Mula panjenengan kudu melu tanggung jawab. Aku lan Mas Arif wis suwe sesambungan tresno. Mas Arif kepengin banget duwe momongan. Mula ora apa-apa ta yen putrane Mas Arif lahir saka guwa garbaku. Yen panjenengan ora percaya, pirsanono album sing ana ing tas. Isine foto-foto kenanganku bebarengan Mas Arif. Malah ana fotone nalika nikah siri lan nalika aku bobot gedhe. Sepisan maneh aku titip Rivaldi.